gede banget. Nek kados ngene nggih mboten benten kali kula. Bedane. Kangen kali penjaga Kade. Ya tenan kok. Nggih. Ngene ya Cempluk. Kados iki. Mergo gede kangenku tumrap Cempluk. Aku kepengin kok ladeni. Dene niki tegese kok ladeni menapa? Kaya Biyung lan bapakmu. Ning sentong kelonan ngono kae lho. Ya kok kados nanten Raden Subroto menika dosa. Dosa? Kula pengen penjaga dereng dipun resmekake. Cempluk, saiki weke sapa, besok weke sapa? Tak padha-padha wae to. Apa isih kurang percaya kawan Dimas Broto? Ngaten. Iki monggo kula Tenan? Ayo, Cuk. Lah kok ono suarane wong lanang? Pancen durung rampung. Kok dipun bacokake? Age dibacotno. Raden Subroto. Ora nyono babar pisan Cempluk Warsiah. Pripun to Raden? Welan aku durung karesmekake. Nanging wis wani mlebokno wong lanang liya. Lebokke sinten? Ingkang pesetna wau lagi panjenengan to Raden Subroto. Lho? Ayo to. Sik. Dibacotke. Lho? Raden Subroto kok malah dadi lere iki piye? Den Mas Broto kuwi mung sawiji aku Aku Dimas Broto. sawangen. Sing iki Raden Subroto lho. Coba dipiyake Cempluk. Aku Subroto sing asli. Cempluk, waspadakno. Aku Den Mas Broto. Cempluk, aku Dimas Broto. Mane ya padha jenenge padha nyape kok padha. Ning kene aja ngaku gawan. Lamun kowe Den Mas Broto, pancen yen tak sawang sandang penganggumu. Raupanmu jebles kaya dene aku. Nanging aku kepengin mangerteni sapa sejatine kowe. Sejatine aku ya Dimas Subroto. Sing kudune tekon kuwi aku kawan kowe. Bukaan kedokmu, ngaku wae sapa sakjroning kowe. Kena. Kena kowe ngaku lamun kowe Den Mas Broto. Mestine wae kowe mangerteni lelakon-lelakon sing dumadi kang tumempuh ana ing Den Mas Broto. Mesti wae mangerteni mergo aku Dimas Broto sing asli. Mapan ana ngendi sepisanan Den Mas Broto ketemu kelawan Cempluk Warsiah? Cetha, lamun to kowe Broto kang palsu. Mesti wae Broto mesti mangerteni ana ing endi papan dununge. Ora usah dadak tekon. Yen pancen kowe sing asli, coba ana ing endi? Ana ing sak sisihe sendang. Kowe rasa kandha kaya ngono. Pancen Dimas Broto nggone tenmu Cempluk kuwi ana sak sisi sendang. Pancen lunyu tembungmu. Yo, yen kaya ngono kaping pindhone Kepiye? aku kepengin takon kelawan kowe. Bak apa? Putra ana ing Kadipaten Galek cacahe ana pira? Dadak tekon putrane galek mesti wae Subroto mangerteni cacahe pira. Ora usah dadak tekon sing kaya ngono. Yen pancen kowe ngerti, coba pira cacahe putra ana ing Kadipaten Galek. Mung sawiji Den Mas Broto. Dimas Broto ya aku putra ana ing Kadipaten Galek. Kang pungkasan lamun kowe bisa jawab apa sing dadi pitakonku. Pusakane Den Mas Broto apa kang arane? Dadak tekon meneh. Cetha kowe kang palsu. Pusaka utopian dene Dimas Broto kok dadak kok tekonke. Coba ngerti apa ora pusakane Dimas Broto? Kang aran Tapak Liman. Yo kuwi pusakane Dimas Broto tapak liman. Nanging ning kene aku durung bisa nampa. Lamun kowe ngaku Den Mas Broto, Cempluk Warsiah, Iki kados redine kowe calon Den Mas Broto. Mestine wae kowe mangerteni duweni titikan kelawan Den Mas Broto. Oh, Raden. Nggih, kula niki nggih titikan kok Raden. Banjur apa titikane? Titikane niku sing gedhe iku nggone Raden Subroto. Lah sing iki gedhe aku. Cilaka kowe. Gede aku. Ora bisa. Saka Tetep posko. gede aku. Kon Raden buktekake. Kanggo prayogi kula dumuk. kudune kok dumuk. Nggih, lagi buktekake pripun wae niku.
kowe becik mundur wae aja ngaku aku Mas Broto. Tetep gede aku. Ya Miko. Setunggal Miko. Oh, dadi gede. Bukan sing gede wae kok. Saya mau tuh syaratnya. Syaratnya kepiye? Meneng. Ya, wis ora apa-apa. Wong gede-gede. Aku wae kok dadak. Meneng yo meneng ning dumuke kuwi lho. Dumo dadak diagak-agak kuat ngono lho. Iki kok. Aku nang didumo. Gede aku. Gede aku. Gede aku. Gede aku. Mesti gede aku. Gede aku. Podo apa? Podo apa nih? Ora bisa. Ana cilik ya ana gede. Sing gede aku sing cilik kono. Sing cilik kono. Gedene podo. Ning kene aku ora trimo. Mula kanthi kuwi lamun kowe kena tak eman luwih becik sumingkir ana ing Sing pengarepan. sumingkir kudune kowe. Bacut. Tetep bacut. Uteno ning papan kowe. Kaya kon baju. STOP stop. Yo aku iki arep misah, Lho. Yo malah aku digoconi ngiwa nengen iki kowe. Ya lara. Yo lara. Pak iki cilaka kok, Pak. Kok cilaka yo? Calon bojoku Raden Subroto. Saiki malah dadi loro. Ah, kowe iki kok aneh-aneh ae. Oh, iki Dimas Ibron. Kula niki Dimas Broto. Subroto nek kae gurine sampean ya Raden Subroto. Ya, Bang, wah iki ya Dimas Ibron. Ngono to, Pak. Lho ngene lho, Bro. Mergo sing saben dina awor karo Dimas Broto iki rak kowe. Apa kowe iki ora duwe titikan? Aku duwe titikan, Pak. Kringete jajal diambung. Iya, tikete urang. Lah iya jajal kringete. Heeh. Piye, Bro? Kringete padha urung? Oh, kene ambung. Ana apa? Kringete kok padha, Pak. Padha wangine. Ora padha kecute. Minyak rantekno sak botol. Iki kok aku ya rada bingung. Aku dhewe ya bingung. Maune Dimas Broto iki siji saiki dadi loro. Mula kanthi kuwi aku njaluk Dimas Broto sing asli mrono. Turun kabeh lho. Pak. Kok malah utek-utek kok piye? Sampun. Sak niki kula nyuwun Dimas Broto sing asli ngrangkang karo melek. Kula sing asli. Kula sing asli. Ngrangkange padha melek. Niki sing pungkasan. Kula nyuwun Dimas Broto sing asli mlaku ngesot jeng. Mlaku ngesot. Aku wis Nah, sampean ora gelem. Oh, sampean sing palsu. Kula nggih gadah syarat. Syarate piye? Dimas Broto sing palsu rono iki. Mlaku ngesot. Dene sing palsu. Aku iki sudah menggolok. Pak iki palsu. Dimas Broto kuwi jan. Langsung Yo ini kok dadak aku mesot ora lara kok. Saya ora gelem. Iki ya palsu kabeh. Menawa pegelen, Bro. Ini
Nggih kados Sampeyan iki ampun ngantos mbebidung manah kula. Lha sak ngertos kula niku putra galek niku nggih namung setunggal Den Mas Broto. nggih kula niku Sak niki kok wonten Subrata kalih niku cetha. Salah setunggalipun niku wonten ingkang Subrata palsu. ngene ngaku wae. Wes ikutine aku. Kowe iki sing palsu. Oh, sampun. Mila saking menika kula badhe nyuwun pirsa kalih sampeyan. Sampeyan tresna saestu kalih anak kula. Lahir tumusin dados. Sampeyan. Sangat kalian cepat. Mergo cempluk niki namung setunggal. Rak mboten wonten tinanipun jeneng wong wedok kok rabi wong lanang loro niki mboten wonten. Nggih mboten wonten. Lah carane ngaten. Kula badhe ngawontenaken sayembara. Sok sinten kemawon ingkang kuat nadai kolor kula. Kiai Blorong Seto. Lah niki cetha nak Den Mas Broto sing asli. Oh. Sip mundur. Antun sampean lho. Oke. Kualik tembungmu kuwi kualik. Paling gede. Lamun kowe mpu sayembara, tak kira kowe bakal tukane pati. Mesti wae Pak nih, nek cetok aku asli. Redine aku sing asli, aku saged mpu sayembara. Sawangen. Sampean sago. Nggih, kula saged. Mapan mriku. Monggo. Kowe kuwi sing palsu. Dadak-dadak ngaku-ngaku Den Mas Broto. Den Mas Broto sing asli kuwi aku. Dadak kowe kok muni cetok. Sing bokone gedene kaya ngene. Lah kok medhit temen. Lo mergo sing palsu wis temekan pati. Ayo dibacoke. Ajeng lah napa? Dereng rampung. Dereng rampung napa nih? Anggene kelon. Lho, ya ampun kados ngaten. Sampun cetha to Den Mas Broto kang palsu menika boten kiyat nampani kolore penjenengan. Sinasa kados ngaten, mergo sampean sampun sagah mupu sayembara. Nggih sampean kedah ngincipi kolor kula. Kula nggih kedah nadai. Lho nggih. Pak, menawi to kula nadai kolor penjenengan lampang tumakane pati mboten mesaken kang jeblok. Kula yakin nek sampean niku Den Mas Broto sing asli, tartamtu kiyat nadai Kiai Blorong Seto. Kados ngaten. Nggih. Kok aku njaluk dongamu muga-muga wae aku kuat ya. Raden nggih. Kula nyuwun pamit mbok menawi mboten kiyat tumakane pati sak mboten-mbotenipun sampun pikantuk sangu. Nggih, Pak. Jebule kaya wedhus nggih kok. Nggih niku kok. Sampeyan mapan mriku. Nggih. Kurang ajar. Cedhek. Lah ngoten iki ya kowe ya, Pro. Lah dikeloni rupa kaya bekecot moncrot ngono kok ya ora krasa. Iki masih kelone aku jadi gendeng, Pak. Wah, piye, Nduk? Awalnya ribut-ribut. Alah, yo. Piye bojoku mati. Ya kowe iki wong wedok sing kulino nguripno ya diuripno. Aku iso urip nek mati. Lah nek pacar biasane kok nguripno iso. Ngono. Yo tak uripke. Waras. Nuwun sewu saderengipun, Pak. Nggih. Sinten sejatosipun pawongan ing membo-membo jebles kados dening kula. Mboten sanes Jim Gento anake Klenting Mungil saking Gunung Pegaden. Jim Gento. Nggih. Sak sampunipun kula nadai kolor sampeyan sak temah kula kantor. Nggih. Nanging ingin kula raosaken cempluk warsa menika idak-idak dumateng kula. Niku jenenge tuku permen ning Jepara. Tegesipun
sentimen ning ora ketara. Oh ngaten. Nggih. Saya malih iki dados pinggiting manah kula. Napa, Den? Menawi mekaten Cemplo Warsya sampun kaprawasa dening Jin Gento. Mboten suci malih. Apa kaya ngono, Bro? Urung Pak, urung. Dereng ngoten kok, Den. Tasih suci. Nggih. Nanging kula niki gadah titikan. Titikane bilih Cemplo Warsya menika tasih suci. Nah, Mapanipun wonten ing bokong. Bokong. Menawi bokongipun tasih atos menika isih tasih suci. Nggih. Lah nak gembuk. Nggih sampun kaprawasa dening Jin Gento. Alah dibukane mau. Kula titik nggih. Ya wis karepmu, karepmu, Cok. Wis sentimen iki. Keceprok Lah tenan. kula dipun idak ngoten. Padha pintere anjene. Lah pripun? Muridé judak padha pintere. Niki kersa panjenengan kados pundi, Den? Sak sampunipun kula niki ngertos lelampahan ing kados ngaten, Pak. Nggih. Menawi kula tansah mapan wonten ing dusun Ngampal, tartamtu mboten badhe tentrem. Lajeng kersa panjenengan, Den. Tilas sampeyan ingkang kula suwun ingkang supados, Cemplo Warsya badhe kula boyong wonten ing Kadipaten Garut. Oh, kados ngaten nanging kula meling kalih dika nggih, Den. Kados pundi, Pak? Kok upami ing mangkenipun panjenengan sampun boten tresna kalih Cemplo. Cemplo ampun ngantos panjenengan daksya. Langkung prayogi panjenengan wangsulaken wonten ing tangan kula nggih, Den. Perkawis menika panjenengan ampun kuatos, Pak. Mila kanthi menika kula nyuwun pamit tambah ing pangestu. Kados ngaten. Jalan panen ya, Pak. Oh, mergo kowe sedelok meneh arep diboyong ning Kutagara. Sopan santun kudu mok jaga lho ya. Aja mok padakno nalika kowe urip ning desa. Ya ya, Pamit, Pak. muga-muga langgeng kon omah-omah, Bro.